Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasihan ing Gusti, ing wanci menika kita badhe gegilut sabda suci ingkang kapetik saking Galati 3 ayat 23 ngantos dumugi 29 ingkang mekaten sabdanipun Gusti. Nanging sadurunge tekane pracaya iku, kita kawengku ing pangreksaning angger-anggering Toret, kakurung nganti pracaya iku wis kalairake. Dadi angger-anggering Toret iku minangka pamomong kita nganti Sang Kristus rawuh, supaya kita kaanggep bener marga saka pracaya. Nanging saiki pracaya iku wis teka, dadine kita wis ora kabawah maneh ing pangreksane pamomong. Sebab marga saka pracaya marang Gusti Yesus Kristus, kowe padha dadi putraning Gusti Allah. Awit kowe kabeh kang padha kabaptis ana ing Sang Kristus wis padha ngrasuk marang Sang Kristus. Ing bab iki ora ana wong Yahudi utawa wong Yunani. Ora ana batur, tukon utawa wong mardika. Ora ana lanang utawa wadon, awit kowe kabeh padha dadi siji ana ing ngarsane Sang Kristus Yesus. Mangkene yen kowe kagungane Sang Kristus, ateges kowe padha dadi traing Rama Abraham lan padha dadi ahli waris miturut prasetya. Mekaten sabda suci ingkang kapetik saking Galati 3 ayat 23 ngantos dumugi 29. Rahayu tiyang ingkang mirengaken saha ngatosaken sabda suci menika. Para sedherek, ngakeni dhateng kakirangan utawi kalepatan menika perkawis ingkang boten gampil. Saben tiyang limrahipun gampil netapaken lan nyaruwe, malah wonten ingkang sok ndawahaken paukuman utawi menghakimi tiyang sanes awit kalepatanipun. Nanging tumrap tiyang ingkang sampun nyumurupi angger-anggering Toret ingkang dipun dawuhaken dening Gusti, manungsa sampun boten saged swala malih, kejawi kedah ngakeni utawa nglengganani kalepatanipun. Sebab angger-anggering Toret menika saged kita gambaraken minangka kaca pangiloning gesang. Menawi kita sami purun ngilo, badhe ketingal gambar kamanungsan kita ingkang boten pokro lan tansah nglanggar dawuhipun Gusti Allah, utawi tansah nerak dhateng angger-anggering utawi wewalering Pangeran. Para sedherek, mila prayogi manungsa menawi purun nglangganani dosa lan mratobat wonten ing ngarsanipun Pangeran. Awit wonten pangandika ing setunggal Yohanes bab 1 ayatipun 9, menawa kita padha ngakeni dosa kita, panjenengane iku setya tuhu lan adil, temah bakal ngapura saking dosa kita sarta ngresiki saking piala kita. Dados kapitadosan wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus lan pamratobat kanthi gumulonging manah ingkang ndadosaken kita pinaringan kaleresan lan kawilujengan. Malah wonten ing Galati 3 ayat 29, tiyang ingkang pitados dhateng Gusti Yesus kaangkat dados putranipun Gusti Allah, lan Gusti Allah minangka ramanipun. Minangka putranipun Gusti Allah ateges dados ahli waris ingkang mesti badhe nampeni warisan ingkang dipun prasetyakaken dening Gusti. Lah menika sih rahmatipun Gusti ingkang ageng ingkang dipun perintahaken dhateng tiyang ingkang sampun pitados dumateng Sang Kristus. Lan saklajengipun tiyang ingkang
sampun nampeni saha ngraosaken sih rahmatipun Gusti, perlu ngunjukaken panuwun syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti, srana mbabaraken gesang lan nandukaken kasainan dhateng sesaminen tiyang gesang tanpa mawas suku, agami lan golonganipun. Jumbuh kaliyan semboyaning bangsa kita Indonesia Bhinneka Tunggal Ika, sanadyan benten-benten nanging tetap setunggal. Amin.